Monggo Bapak RW Bapak kesuwun. RW. Oh, eling dening digawa tetembangan Nyai sada buyar pikiranku. Mudah-mudahan ning acara sedekah bumi ning Losari semeriah kian ya Maipan Ya pasti apa maning sing ngadakakane Nyai Muniri kelawan Ki Demang Krimunata. Iya bener. Wah wis pasti rakyat ragam sarem kumpul. Tapi ngomong-ngomong Maipan, nok Patma karo Daling dikongkon masar sing esuk sampai wayamene durung teka bae. Toli bocahku mendekaken kini mana-mana apa ya? Ya toli kan wong belanjaku suwe ora Nyai pala pilih dingin wong mah. Ya tapi wong mah kudu ngupai kabar beli nyimpen. Sebab Ya. singaran wong tua mah khawatir lamun anak memangkatan waktune balik durung balik. Ya yang kok gak balik hari waya balik maningan ah. Kok garepan tak kulap-kulap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampura bapane. Rupane pada seneng temen delengek hi. Mangga jagong abapane ah. Aduh. Kari wong lanang terus kengelan muter-muter seluruh jagat. Cek bicer. Ayo mangga. Wicenduk kening waktu wis ninggung tekening mangsa menamine wis waktune mawis waktune gumularan ing alam lahir yen wong urip kudu sepikir ning segala lelampahan ning segala tindak laku sing teliti lan hati-hati lah Mamai Medina ngaturaken matur kesuwun dihormati Mama Medina sareng kos tepek ding Mama Cindy nok Cindy geding sing ana ning Taiwan sampun lali selawase Mama Medina kantun Mama Waraja minangka sing ngerengaken sampun lali selawase Mama Edang Amara sampun lali Bapak Cali Mama Andra Bapak Turani Mama Suka sampun lamun waduh Astagfirullahaladzim ibune Priwen Bapak. mangkat mas ngesuk muter-muter ya nagi ipajek hi Iya. bating ora oleh seperak-perakan. Bating bapane. Iya Masya Allah. dadi niate ketemu pikir sejroning mlaku ki ana bata 400 kedidol bae ka Bapane nuwun. moal mah sampean ku kongkon tombok terus-terusan. Wis maning masalah acara sedekah bumi laka modal sing sampean. Kian ditambah-tambah soal pajak Maipen.
Masa ya kokon tombok terus-terusan si bapane ya Allah. Wong luru pekaya, wong luru dunyaku kangelan bapane. Ya buktine arepan priwen maning bakal binyocoki maning. Jaman 2 tahun. Rakyat kene ora bisa bayar pajak bumi lan bangunan. Ya priwen sok beli priatinen deleng sawah pada nela lantaran laka banyu. Urang udan lumbung pada bergelimpangan nandakaken wong tani wis ora duweni prajpari. Sehingga apa sing dadi tuntutan atine nuraine rakyat. Kita kudu ngomong apa ibune? Iya bapane. Monone sih bener ucapane sampean. Sok kadang-kadang ya angker sampean sing dadi pentogan. Rakyat daripada bisa bayar pajak ya angker sampean sing nyocoki. Anak acara adat desa ya angker sampean sing nombok. Ngaturaken matur kesuwun Bapak Warjo Bapak Cali. Minangkane panitia dewek sareng Mama Medina minang kasing ditembangi nok sindi sing ana ning Taiwan dewek. Bos Kelora Buana minangkane Mama Yayang Papa Yayang. Bos Kelora Buana aja lali salang awasik. Emang elak kedalan maning tah hidemang. Sampai-sampai ngedol sawah. Ngedol sawah ya Pak. Ya apa maning sing dicagraken si Ben? Ya manor ajare dewek mah 400 bataku ambak. Ya kanggo nutupi bobirange rakyat. Tole tuntutane ku ya mengisun wong dhuwurku. Bapane ari kula si wong wadon bapane ya dreman nurut karo sing dadi laki. Wong wadon matrima nyetujui apa pikarepe sing dadi laki demi kanggo kebaikan, demi kanggo kelancaran pembangunan ning desa Losari. Kula rela berkorban bapane tak dukung lan tak restui bokat sampean arep adol-adolan. Barang anu acarane ki pirang dina maning kini ban sedekah bumi ki. Si ya tinggal ngitung dina hidemang. Lamun di salah mah telung dinaan maning. Telung dina. Dina. Ya wis parah. iya Loh. sampeanku. Disangka masih suwe buah. Wis parek kunku. Wis parek hidemang. Barang belanjaan beli teka-teka. Durung teka kini bocah daging. Niatnya Madina kan gak gawe bumbu ipen. Arep ngeracik ya Pak. Iya, barang durung teka baik. Anone wis belanja kini Wis belanja kanggo senok acara. Fatma karo daling. Unu anone Pak. Makan Pajengan esuk ya mula. kaya pen. Iya, Hari belanjaan beli teka-teka bocahku. pajengan Matur, sampai pada nganggur baik kan. Sampai guri. pada ngantuk kan guri. Pada majak baik ah. Aduh, nana baik. Ya sekiranya biaya wis cukup maya dilaksanakan. Rakyat maya kabeh ki. Ya tiap tahunnya ki yang ngangker dacarane ki mengkenen. Iya. Ya tentunya ya pada kumpul. Ya iya. Sing aran adat desa ora bapane. Bapak Turani sareng Mama Sugeng kedinge sampun ane selawase sampun lok digaweng lamun sareng Mama Eko Mama Bela yang keding Mama Warjo Mama Medina Mama Kaila sing ngormati. Sing dijaluk kelawan Nyai Muniri bapane. Senajan sampean lagi akeh pikiran, lagi akeh tanggungan, aja digawe pusing gak bapane ah. Sebab singaran wong pusing kumatakan gering. Konon ya.
Ya kelebihannya wong dipercaya ku ya kayak Iya memang benar. orang neludan, orang weneng angin. Iya benar. Ya sekali tugas ya tugas. Benar bapaknya. Jarang bahasanya cinta lan tugas ditimbang pada bote. Priwe kebutuhan di rumah, priwe kebutuhan pemerintah. Go, krungu pen. Ya iya, angger baik. Pentok-pentokan sama yang idemang iku. Tombok baik. Senenge Nyai Muniri duwe laki kang deman rimunataku. Yang bu senenge Nyai. Wonge beli akan lewat. Iya, mono emang. Cuma pakaya ada tombok baik maya suai-suai tuh. Tombok beli apa-apa pernah kanggo rakyat mah. Asal aja kanggo rangda. Iya benar. Oh, suruh nganggur bah rang-rang. Ah, ya setitik guyon ora papane. Demang. Demang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak Anak tamu. tamu pen. Pon, jalangan pon. Bukan lawange pen. Mangga. Mangga melebat. Mangga. Pen. Kawi pen. Tuan Smith, Siap. Tuan Beol Smith. Yarane ku Beol Smith, Pandeol. Singgelis be aja Pandeol. Beol mah Enak ke Beol Smith. Kalau Tuan dari Kresidenan selalu bertanya di mana rumah dari tokoh kasepuhan Losari Demang Rimunata, ya ini rumahnya Tuan. Ini tempat tinggalnya? Betul. Good. Dan ini Demang Rimunata. Ini orang Betul. Demang Karimunata. Betul.